Yang seperti ini sobat ya, ada yang jual mainan, juga ada yang jual bakso, juga ada yang jual ikan. Sawo? Iya gane Pak Yono. Kalau wis gedhi. Beh, karo sapa? Oh, masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat ya, berjumpa lagi bersama Hidup di Desa. Semoga kita semua masih dalam keadaan sehat walafiat. Buat sobat-sobatku, bahwa pada kesempatan kali ini saya mengunjungi sebuah pedesaan, di mana salah satu kawasan yaitu di daerah pegunungan di Desa Ndayaan, Kecamatan Bandekan, Kabupaten Ponorogo, tepatnya yaitu di Dukuh Watu Agung. Di sini sobat ya, saya mau menyaksikan pagelaran ludruk, yaitu seni budaya ludruk, tentunya dari Desa Watu Agung, Desa Ndayaan. Dan seperti ini sobat ya suasananya. Ini masih sama sedulur-sedulur ya, lagi ngumpul. Nah, karena memang jalannya sangat ekstrim sekali ya untuk kawasan daerah sini. Oke. Ini masuk dusun Watu Agung, Desa Ndayaan, Kecamatan Bandekan, Ponorogo. Ini musola ini sobat ya. Oke. Di sini ekstrim jalannya sobat ya, karena memang di atas pegunungan. Oke. Untuk wilayah daerah pedesaan sobat ya, meskipun ini daerahnya terletak di daerah pegunungan, tapi untuk suatu seni budaya tentunya tidak lepas dari pedagang-pedagang kaki lima atau pedagang seperti ini sobat ya. Ada yang jual mainan, juga ada yang jual bakso, juga ada yang jual ikan. Luar biasa sekali. Dan untuk ludruknya sobat ya, nanti di sebelah sana itu. Nah, itu di bawah. Nah, ya. Wah. Di gunung lur, seperti ini ya lur, suasananya lur. Bakso. Oke. Bakso nih wong Watu Agung, mie ayam ada, bakso ada, monggo silahkan pesen langsung. Nonggone sapa iki? Mas Yon. Wah, iki. Tip. Pak D Bagiono rek. Pak D Bagiono. Iya. Bakso mie ayam tinggal panggil wis teko nggon lur, langsung nyemplung. Wis jokone iki. Beh, jan. Sewengkute madang ya karo ndelok HP ngene iki piye iki lakone bocah iki. Lah. Ora le. Iki sapa iki si cantik iki? Iki sapa iki? Sapa? Iya gane Pak Yono. Kalau wis gedhi. Beh. Iki lur ceweke lur, cantik iki lur, iki bose iki lur. Ya ponakan lur, tapi saka ngisor, manggone ning dhuwur. Lah aku lho diomongi. Kan tak pikir kan lek mono Jatisari. Lah kono kan ya tak pikir ya piton-piton putune. Lah tibane mono kene. Lah aku wis teko kono mang. Berarti tibane belas ora nek wong aku digoyu karo lek Sutres. Karo lek Tuning. Lah piye ya? Jana. Munggi ya akhirnya. Oke. Jadi seperti ini sedulur ya. Suasananya di pedesaan. Lagi asik nonton ludruk.
Cewek lur, lur. Ya, jan cantik-cantik. Nanti dagangane iki. Aku sing gak info ya pagi dik. Oh. Budal yo hati-hati. Budal murah. Ya nongi ya kene. Deh. Nah, iki engko sul iki jatahe iki engko. Benar. Nggih. Jatah Saul. Tukang sul kurung teko kok endi ya? Urung ketok-ketokane. Kadang terus. Nembe mawon. Ayo. Erwin apa sapa? Pirang menit iki sih 6 menit lho. 8 menit 10 menit ngono lho. Mari ini delok wong dandan ya. Ningali wong dandan. Kang, pemainnya pun mandap ta? Hah? Pun pada dandan iki. Perangin pun. Lah nggih. Berapa? Taruh tengahan ya bener berarti kan ya Pak. Ayo Kang, mandap Kang. Enggak. Enggak. Nggih. Gus. Monggo mandap riyen. Nggih, Pak. Nggih. Ayo Kang. Lah, mboten napa-napa lho. Kok malah kandel kula mawon malahan. Kok ora kumpul aku malah ora kajen kok. Terus pokoknya sampean tut buri kula mawon. Dek ngopi sik ning kono. Lah iya. Iki nang kene akeh nih tibakne. Ha iki tukang ludruke sik enak kene ngene ya. Wah. Waduh iki lho, iki towek-towekane lho. Ah, nggih. Nggih. Aduh. Monggo ngopi. Mbah. Timbangane ngopi teng mriku, ngopi teng mriki riyen. Ayo Kang, ayo Kang. Ayo wis to, wis los. Yo. Iki malah magrok, Lur. Permagrokan ini. Sekali-sekali di syuting nang kene. Iki artisku Lur, lek iki Lur, asli Lur. Ayo nang kene to, Nduk. Nggih, Pak. Neh, Sadean, Pak. sadean. Oh, alah. Kat jam piro mau mangkate? Bar magrib. Oh, alah. Karo sapa? Oh, masih. Iki kopine enak ora iki? Oh, enak ya. Ya wis gak enak kopi. Kang sampean kopi nopo, Kang? Kopi nopo? Kopi jahe ya? Jahe enak, Nduk? Iya, wis jahe loro. Loro, heeh. Ah iya no. Diombe nang ludrukan kok kono sembrawek. Lagi cewek-cewek lur nang ngene lur. Dadi bane sing ngumpul ya bolone dhewe tibane. Bolo rewang lur iki lur. Iki koki handal iki lur. Iki koki handal iki lur. Iki tenan lah iki. Oh ngundang iki koki saka Taiwan nih.
Saka Singapura iki. Lah iki. Iki sing putri Domas iki. Ramadan le. Kali sinten jenengan? Oh. Duh, ampun delek. Saman sukane sing nom, Mbah. Saman sukane nom ayune. Jenengan iki kan mpun riyen ayune. Lah nggih ayune mpun riyen. Saiki ditular ning teng anak putune. Lah nggih. Lah nggih. Ya Pak Eno.